Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara wa ja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad khairil wara wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman katsira. Wa qala rabbuna azza wa jalla wa tabaraka wa ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa laqad arsalna min qablika wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyyah ila akhir ayah. Wa qala aidan wa min kulli syai'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Shadaqallahul azim. Wa ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Ayyuhal ulama alladzina hum warasatul anbiya walladzina hum surujud dunya wa masabihul akhirah. Al-akhas, para orang tua kami, guru kita semuanya, wabil khusus beliau Abah Romo Kiai Haji Asikin Fahmi, ugi kang tansah kinurmatan Kang Mas Kiai Haji Salafuddin ingkang nembe kemawon paring pinten-pinten sambutan ugi mau'izatul hasanah. Boten ketinggalan aparatur pemerintah ingkang dipun wakili kalian Bapak Al Ustaz Taslim, ugi kang tansah kinurmatan Ustaz Abdul Aziz, Ustaz Salahuddin, Ustaz Marzuki, Ustaz Imam, Ustaz Kabeh tadi hormati Ibu. Dongaken mawon muga-muga para kiai, para asatid wonten ing lingkungan Suradadi diparingana panjang umur, sehat walafiat, kangge terus bimbing masyarakat ben padha slamet dunya akhirat. Ugi kang tansah kinurmatan sahibud dakwah Bapak Awan Setiawan dalah Ibu Korea, dan yang berbahagia temanten saringgit Mbak Yulia Setiawati Putri dalah Mas Heru Setiawan, renjang-renjang saking grup hadroh lan sedaya para jamaah kakung Mewa Putri kang tansah kinasihan. Puji syukur alhamdulillahi rabbil alamin. Sami sehat sedaya Ibu. Bapak-bapak sehat Pak? Awake sehat? Dompetnya sehat apa meriang? Alhamdulillah Ibu. Iya mau kali Pak Kiai Salahuddin kaya ya Allah kejareng parudan ya Bu. Kecara wong dongakan Allahumma atistu, ati-ati sungkan tuh. Wong kayong penora teka ora penak karo tangga ya Bu. Umai ngarepe pisan lah akhirnya ya Allah makan sak sungkan-sungkan apa ya dipaksa dalam rangka Bapak Awan Setiawan sekeluarga niki idharul farah wasurur, melahirkan rasa bahagia dan gembira, gadai lari ingkang jeneng Mbak Putri. Alhamdulillah jodone gampang Ibu. Dinikahaken kali Mas Heru Setiawan kantun didongaken mawon nggih. Iki para rawuh ingkang tansah kinurmatan, bahwa di dalam khutbah nikah niki wasiat-wasiat yang selalu diberikan kepada mempelai
asal pengantin niki bermodalkan takwa, insya Allah uripe bakal senang dunia akhirat. Allahumma amin. Sebab wonten ing wasiat-wasiat khutbah nikah niku rata-rata ayat sing diterangaken teng riku nggih nerangaken ketakwaan. Ayo suara banter temen Mas kepasang ini. Gimana ganggu suarane niki? Bu, niki dipun ngandikaken teng khutbah nikah, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa qulu qaulan sadida, yang diperintah gonta. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah, ya diperintah ittaqu gen takwa marang Gusti Allah. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham, tengriku ya gen bertakwa mati. Lalu apa itu takwa? Monggo niki mangke nggone oleh pengajian baik kangge pengantin anyar maupun pengantin kawak. Ki rongokna ya Wak. Rongokna Wak. Wong sedurunge kula mangke lanjutaken, monggo kula kangen kali grup hadroh. Napa ya jenenge ya? Soak. Apa grup hadroh apa yo kenalan? Yang bola sekelalan ditakoni orang jawab ya saukul asik. Oh saukul asikin juga arane bombong terang, jadi lagunya ala nada padang wulan ibu men padang atine padang pikirane. Allahumma Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Cepat
tembe mlebu kita isi karo anak salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana asikin ya, Masya Allah luar biasa niki makin maju niki. Muga-muga kula wonten wacana bulan Muharram niki mangke wonten acara teng luar negeri Bu. Insyaallah mbok menawa dari sekian banyak grup hadroh sing pernah ngiringi kula, mangke tak seleksi. Ternyata sing kepilih sampun asikin, orang ngerti kabeh Mas. Garinya pernah paspor ya Mas. Insyaallah acarane santunan yatim piatu karo duafa mangke teng luar negeri. Dongaken ya Bu. Muga-muga paringi lancar ya Bu. Acarane mangke teng jalur Gaza nang Israel. Iya, kok bocah kae gua ampingan. Sing lemu dibasokan ora mempan. Sallu ala Nabi Muhammad. Dados wasiat teng pernikahan niku rata-rata takwa. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Ya na inna akramakum indallahi atqakum. Bahwa wong sing paling mulia ana ing sandinge Allah yaiku wong sing takwa. Lalu apa iku takwa? Takwa niku hurufe wonten sekawan. Ta, kof, wawu, iya. Tak ulangi maning ya Bu. Takwa hurufe wonten pinten? Sekawan. Ta, kof, wawu, iya. Maka Mas pengantin dan Mbak pengantin, Mbak Putri kali Mas Heru, rumah tangga panjenengan bermodalkan harfunta. Harfunta ya dulu ala tawadu. Asal rumah tangga suami istri niku saling tawadu. Maknane tawadu niku andap as wis ngandap diasorna. Niki insya Allah rumah tanggamu akan saling menghormati. Bu, wong lanang yo penting, wong wadon ya penting. Aja pada ngaku sing paling penting. Apa sih artinya wong lanang hebat tanpa wong wadon? Nggih napa nggih? Dunya iki kaisine wong lanang to. Halah, rika repot, Pak. Apa maning wong lanang dititipi gamen karo Gusti Allah dawane 15 cm. Angger kadung kumat kemlotak ora karuan. Lah wong wadon ben kapakena, pencembitna lawang, ben kaplokna karo wit gedang. Ulo Nabi Adam dikirim Siti Hawa itu kan dalam rangka untuk saling melengkapi. Gini wong nggih. Dunya niki boten wonten tiang jalar istilah tiang estri wong wadon tok kalah ya ribut. Gini wong nggih. Ulane
tiang jaler yo penting, tiang estri yo ojo padha ngaku sing paling penting. Kenapa dua-duanya itu dijodohkan? Mas Heru kali Mbak Putri niki dijodohkan kaya Gusti Allah kanda Heru Putri awakmu tak dijodohkena men awakmu saling melengkapi. Kelebihane Heru kanggo nutupi kekurangane Putri, kelebihane Putri kanggo nutupi kekurangane maka ketika saling menutupi insya Allah akan menuju pada titik temu litas kunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Bu tawadu man tawaddo'a rafa'ahullah. Barang siapa yang andap asor rendah diri harkat martabatnya akan diangkat oleh Allah. Wa man takabbara wada'ahullah. Tapi ning nang rumah tangga dumeh ditele luwe dhuwur, dumeh anake wong sugih, nang jero rumah tangga kae sombong, maka wong sombong bakal direndahkan kali Gusti Allah. Mula tolong ning rumah tanggamu pengen sukses, rumah tanggamu pengen bahagia ya, apapun di luaran sana jabatanmu, apapun di luaran sana titelmu, tolong jabatan titel aja dilebokna maring rumah tangga. Hebat kaya apa wong lanang dadi polisi, dadi komandan, dadi lurah, dadi camat, dadi apapun pejabat, nang jero omah titel paling tinggi kita adalah suami. Nggih napa nggih? Nggih. Sehebat apapun wanita di luaran sana, dadi kepala sekolah, dadi kepala dinas, balik ya titel tertinggi wanitanya istri. Hebat kaya ngapa wong wadon dadi kepala sekolah, kepala dinas nganggo pakaiane luar biasa, repan mangkat kerja maring PSB top nemen glowing nemen pol-pole mlebu maring omah ya enake nganggo daster sing kaleke bolong. Nyaman ya Bu? Nggih napa nggih? Mulane ana rumah tangga Bu, titele jabatane lebokna maring omah, akhire ribut tok. Sing lanang beneran polisi, napa Bu? Polisi. Sing wadon guru TK, wadone guru TK beneran nang omah. Sing lanang sing dadi polisi lagi jengkel karo sing wadon. Dumah polisi, beya kepolisiane mlebu nang omah ngger jengkel karo kowe ngelang tembak kaya Sambo. Si wadon gentenan niteni ya gua ngerboto nyong gentenan beneran sing lanang boto mak pengen apa wedang yo pengen apa sneaker pengen medang gentenan guru TK ne lebok nang maring omah. Ayo ning pengen medang nyanyi dulu ayo nyanyi balon kuat lima. Akhirnya polisi nyanyi balonku giliran bengi butuh maning karo sing wadon mak pengen apa paramek bungkus biru dan orang timbek orang bisa turu akhir si wadon metu guru TK-ne. Yo ning pengen leleng ayo nyanyi. Mano nyanyi napa mau prokame-ame. Akhirnya nyanyi prokame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimi susu kaleng kaline gereleng. Bu, wong sehebat apapun titel jabatan di luaran sana itu titel sosial. Mlebu jero omah titel terhebat bagi kita adalah suami, bagi anak-anak kita adalah ayah. Gini kok nggih.
Wong kula miki disebut karo pembawa acara untuk acara selanjutnya Mau'izatul Hasanah yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Muhajir Abdul. Nyong nang kene titel kiai menamene ngundang, bojone nyong ora pernah ngundang nyong kiai ora. Tetep yang ngundangnya Mas, ngundangnya Abah, nggih napa nggih? Ora nyongking kok balik pengajian, balik umpama jog ngomah jam 1 lewat nyong totok-totok lawang. Assalamualaikum, bojone nyong buka tengah waalaikum. Pak Kiai langsung. Ora. Nggih napa nggih? Orang undang Pak Kiai, masuk Pak Kiai langsung monggo mlebet-mlebet monggo. Becek riyen nggih Pak Kiai, becek-becek monggo mriko. Badhe kelon jam pinten Pak Kiai? Udah takwa hurufe wonten sekawan. Sing pertama harfun tayadulu ala tawadhu. Sehebat apapun, sesugi apapun orang tua kita ning wis mlebu maring rumah tangga, wis nyonganane sebagai suami. Maka sebagai suami disebut nang Al-Qur'an ngaten. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'di wa bima anfaqu min amwalihim. Mas Heru, setelah menikah Anda disebut di dalam Al-Quran oleh Allah sebagai ar-rijal, lelaki sejati. Asal kamu mau menjadi lelaki sejati, pasti hidupmu akan dihormati oleh istri. Siapa lelaki sejati? Ar-rijal. Kayak rijlun sikil. Sikil kuwi tugasnya apa? Jangkana langka, metu ngomah, golek rupiah, diniati ibadah, kanggo nafkah bojo lan bot. Syukur cukup kenanggo tuku tanah, kenanggo bangun omah, syukur cukup kenanggo ongkos bocah sekolah, mondok madrasah kosi kuliah, cukup maning kumpulna kenanggo mangkat Mekah lan Madinah. Wingi Mas Heru lagi dewekan penturu sedina sewengi monggo pen model gedang karo jeruk bengi glendang awan metungkruk monggo. Tapi saya wis duwe wadon aja kosi dadi model gudang garam bengi glendang awan merem. Bojomu kejudeng. Nggih napa nggih? Tidak ada di dunia ini wanita ketika dinikahkan di hadapan penghulu dan para saksi terbesik di dalam hatinya besok kerepan wani karo wong lanang langka, wong wadon kabeh pengen ngurmati naring tiang jalan. Nggih napa nggih? Tapi kenapa di pertengahan rumah tangga akeh wong wadon padha wani karo wong lanang? Apa itu semata-mata mutlak kesalahan wong wadon? Durung tentu. Kadang sing mancing-mancing wong lanang, ya wong wadon tak gelem ngurmati. Lah sing dadi wong lanang modele mau gedang karo jeruk bengi glendang awan metungkruk. Menangingan wong wadon pikirane pirang-pirang, duwe anak papat njaluk jajan, sing sekolah kudu iuran, sing gede lulusan urung oleh gawean, ngalor ngidulang kalowongan, lanange pengangguran, barang nang pasar saya tambah larang. Tangga menamene hajatan, lor sunatan kidul nikahan, buringu mati ngebon ngarep puputan, tanggane boyongan ponakane lairan, kabeh ditundang, kudu mangkat kondangan, ora mangkat kok kewirangan, giliran mangkat begini duit kangenan, sing dadi wong lanang turu-turunan, ya akhirate wong wadon ngoang-ngoang. Nyata. Ya iya, Rika ngomongin nyata kenteng temen.
Iya, mulane ning wong wadon sing padha tipis iman, berapa banyak kejadian akeh wong wadon padha nginum bajibur pacetane singkong timbang nyawang sing lanang nganggur akhirnya tinggal mangkat maring kan ana filmnya sinetrone kan Aceng karo Edoy ya apa ya iya lho kan orang-orang duwe TV pemaning TV-ne nyong anyar kok Bu nah, maka jadilah lelaki sejati Mbak Putri jenengan disebut kali Allah teng Al-Qur'an sebutannya fasolihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah wanita solehah ciri-cirine nopo bekti marang Gusti Allah suami tidak di rumah wayai sholat ya tetap wayai puasa ya tetap puasa nah mulane kan wadon solehah wadon sejati sing kentang sholat terus regep ngaji marang wong lanang gelem ngormati sing lanang repot gelem ngrewangi Allahumma amin wadon solehah wadon sejati sing lanang briyang gelem ngopeni alhamdulillah sing lanang kesel gelem majate sing seru dhewe sing seru sing lanang kesel gelem majate sing lanang jaluk gelem yang laden jaluk gedhe wadon solehah Bu tidak ada pria atau lelaki ketika dinikahkan di hadapan penghulu dan para saksi terbesik di dalam hatinya para pria besok pengen wayuan langka pengen ya iya sekata dipakai tapi dari keneng apa di pertengahan rumah tangga akeh wong lanang jare dikocak mata keranjang pada selingkuhan pada wayuan apa itu mutlak kesalahannya wong lanang durung tentu kadang sing dadi wong wadon sembarangan diusahakan nang jaba susah payah balik dikediplaken ya menang wong krasa kaya ngapa susah wong lanang jangkah nalangka kadang dadi kuli neng kuli ngaduk semen ngaduk pasir salah sitik diganyami mandore ing mongko mandore cangkeme wer-weran kaya cangkem terminal lanang riket dibangset-bangset nah kira-kira rika nemu mangerti apa ora boten jare sing lanang ndor nyempen bangset-bangset napa ora sing penting nyong tetep kerja balik gawa duit demi sapa demi nyai kadang ngerokok karo kancane sebungkus pentukaran gara-gara selisih bayaran paling 50.000 pen gelut-gelutan semua itu diusahakan demi siapa demi kadang lanange sampean karo istirahat lemesen mripate toksin prolak mikirna kebutuhan pirang-pirang lah wadone nyong ngridhi akeh wadone modele tek mapo utange tletek bayare ya Allah dadi wong lanang ngertak pikir kaya tuyul tua Pak yakin wong lanang tak pikir kaya tuyul tapi tua balik
balik susoni bareng susoni wae tuang loro tuh. Astagfirullahaladzim. Baru gue lemesen kadang kancane neplak pundak toh kayak lemes temen lah Kang, lemes nyong kan kerjaan Kang, gue balik tak dicas ya sehat yang nemu manuwe power bank. Akhirnya kemis sore terima bayaran seneng demi nyai beneran numpake petontel karo krekat nembangku jual baju celana itu semua demi nyai aku rela jadi kuli demi nyai. Allah diusahakan gue nyai warung rentengan gulung ngorong weteng ngelih ora wani mampir warung demi sabar. Ya Allah bar kaya kowe langsung numpak tempit banter nemen ora weruh polisi tidur tabrak blublak kancane gembor toh banter teman ya yang pengen ngeces. Tapi apa yang terjadi diusahakan susah payah harusnya masuk ke dalam rumah sudah ada bidadari umai baiti janati rumahku bagaikan surga numpak petanjok ngarep rumah beneran ngarep rumah isine wit gedang akhirnya petontele gretak nang wit gedang ya wong petontele ya gretak nang aja ngomong parkir lah kaya mobil. Harapan nggawe duit nang jero mau sana bidadari giliran buka pintu wah ora ketemu bidadari malah ketemune mak lampir wadone disawang rambutnya madul-madul kayak tarangan nganggo entrok sengkleh separuh ngarep dicepet mburi dikaret wis kadung pengen ngeces power bank ditogrop sing mburi blonyoan minyak kayu putih bentuk grup sing ngarep mambune remasor pen kejuk keninge kaya papat remel ya si pendala papane ti akhirnya banyak suami-suami sudah susah payah di luaran sana diusahakan mlebu maring omah orang mau kepedukan bidadari surga tapi kepedukan mak lampir wis kaya kowe mak lampir rambutnya madul-madul karo mendek duite di duite ya hingga suami-suami sing tipis iman jangan salahkan wong lanang pada mata keranjang selingkuhan yang jero omah diketiplak kena akhir apa yang terjadi kipas-kipas cari angin biar yang satu lepas akhirnya cari yang kasihan mulane niki mangke Mbak Putri mangke Mas Heru arane diservis yang memuaskan ya Mbak ya iya diservis bukan balik kerja takoni Mas orang ganti oli kayak ana oli top buat no lo lanang gak sering ganti oli ya kerjanya kemprinci ngomong lanang gue kayak motor lagi ini surat jadi anak wong duwe motor wis 3 wulan ora ganti oli denggo mogok mboten wong lanang ya kaya kowe udah nih kok capek akeh wong lanang rengginang dedek remuk wong lanang jandok ora dingai Bu nah maka wong lanang yo penting wong wadon yo penting ojo podo ngaku sing paling dinikahaken dalam rangka nutupi kelebihan dan kekurangan yang masing-masing mulane tawadu saling menghormat nomor kalian apa sih kata qaf wawu ya harfun qaf ya dulu alal qanaah Mbak Putri Mas Eru
uripan rumah tangga sing qanaah niku nrima rejeki ing pandume Gusti Allah. Ora usah ngoyo-ngoyo sampai menghalalkan berbagai macam cara. Sadar bahwa rumah tangga gue rezekine kadang kaya kali, anak kalane sat, anak kalane gini apa nggih? Angger lagi banjur dadangan di bendungan ya tetep glondor terus. Gini apa nggih? Pamaning wong wadon angger sing lanang rezekine lagi glondor kaya kali yang ngeri ngadangi tok nampani nggih Bu. Ya Allah, wong kadang saking kebake nampani duit ya turune karo ngaplang-ngaplang. Baya karo terbangan dublah diding pupung ngaplang gelem, pupung ngaplang gelem, pupung ngaplang gelem. Ya wong lanang karo mlayu iya gelem. Tapi naca angger rezekine lagi kaya kali rambut wingi kemarau. Yalah wis banyune sat isine batang karo rangsakan. Nacak rumah tangga angger rezeki lagi seret. Lah wong wadon ora ngaplang-ngaplang Mas, mengkurup ta iya. Wis mengkurup jongket tangel. Wis wong wadon angger kadung mengkurup ngimputi kenceng nemen Mas Heru. Dijongket nganggo tangan angel wong juga tak linggis benggo jongket linggise plengko. Yakin terbangane wis ora muni pupung ngaplang gelem ora, malah sing lanang jak muter-muter terbangane Ciputa Ciledug Pulau Gadung, Ciputa Ciledug Pulau Gadung. Kayak muter. Mulane Mas Heru sing sabar, bukan dia ngalah suatu saat fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a. Bukan sewaktu-waktu wong wadon urusan ekonomi komprengot metunjang sing sabar Mas. Wong memang wong wadon ya kaya kowe. Pampen pancen cetakan sing pabrike kaya kowe Mas sing sabar. Ora wadone sampean tok. Umum orang kana ora, orang biyen ora, ora sing tua ora. Wae ngaku. Si sabar baik, bukan sewaktu-waktu Mas bojone sampean metu sifat jengkel ini. Ciri-ciri wong wadon lagi jengkel Mas, ciri-cirine gampang disawang wajahe, pipi, irung, batuk, klomprok dadi siji ngono. Anggeris kaya kucing mandung, hati-hati Mas nyatek. Yakin Mas dipereki ben jengot. Wong mlebu maring kamar nutupi lawang banter bruk. Lah di saat situasi sing kaya kowe tolong dadi wong lanang sing sabar. Wong wadon jengkel dudu masalah apa-apa, sebenarnya lagi butuh kasih sayang. Cuman kadang wong wadon katung jaim jaga imet. Jadi kayong diperaki apa-apa ning kaya apa. Padahal ya butuh pereki. Kayak orang ngandel bokeknya nyung takon. Rikat jengkel karo lanange, mlebu maring kamar mengkurup. Sing lanang malah lunga, orang marani mono tambah jengkel mboten. Kan butuh parano ya. Tapi goyo. Kowe anggar wis mlebu maring kamar mengkurup setengah jam parani Mas. Kowe ngerti parani aja di make up apa-apane wong kowe dayane lagi 220. Setrume gede demek senet. Kayak untuk kafe syutingnya kerasa ya. Ya Allah, kowe anggar lagi mengkurup kayak kowe Mas diparani bae. Aja lunga maringan dinti apa maning ki perap pada surat dadine tolong bukan anak perkara masalah rumah tangga bojone sampean jengkel wis sampean sabar bae aja balik marimu laporan karo mbokene wong lanang model apa cemen kemong ora kena kayak kowe dadi wong lanang apa-apa sidik laporan buktinya sebab permasalahan kita kalau sudah diketahui oleh pihak ketiga kadang orang mau selesai malah tambah burak ranta. Lah sing sabar diparani mengkurup bapak kaya wis ngiringane gleleng ora usah demek apa-apa nih cuma lagi ora bonggong demek pipine yang nyatek kae wong iku kudu ngireng.
sikute ya nyekut, dilus rambute ya nampen, dilus sikile ya jejak, dilus bokoke ngentut Mas. Lagi ora bobo. Carane kepimen ben sing wadon bombong terus gemuyu lagi mengkurep ngimput di sredana angel. Carane gampang Mas. Mas Heru sampean gleleng nang iringane bar kowe ndonga. Wong duwe Gusti Allah ndonga ya Bu. Lah yen acak wong wadon angger krungu dongane wong lanang kaya iki angkin mengkurep apa langsung leblek. Ngono Mas Heru ndongane ngiringane ngono. Ya Allah Gusti, ya Allah Gusti. Sing genahan jenengan nyiptakaken wong wadon tulis susune nang geger dia apik nemen Gusti apik. Kaya kowe bae wis. Yakin putri karo mengkurep mikir lanang inyong dong apes bukan ana susu nenggeker saking ora kuwate gleboken awak Mas apa deh lu kan ana susu nenggeker lha sing nang ngendi deh ya nongol ya ngeri nonton yakin tukang syutingnya happy nemen aja gara-gara ekonomi lagi kayak ora sabar bareng sing wadon cekelan sing lanang lebih balik kerja jeragang motor nang teras nembe buka lawang ngulek-ngulek wis mabur wih sebul sing lanang malah inggat ora kena akhirnya juga gelas patah kenang TV juga tasbak patah kenang jendela giliran lanang wadon tukaran wis kesel jekong jejer wayang karo kempis si wadon lotek Mas apa TV-ne pecah Mas ya yang ngerti jendelanya ya pecah Mas iya yang ngerti waktu kumaning ya Mas kere akhirnya rugi deh sing konaah wong rezeki kabeh wis ana panduwe saking Gusti Allah niki sing konaah bon nomor 3 ne taqaf wawu harfun waw ya dulu alal wirai rumah tangga sing wirai ya Mas ya wirai kuwi maknane jaga keprawiraan aja kosi ke barang haram subhat bae ning bisa ayo disingkirna demi keturunan anak-anak kita sebab konsumsi makanan yang masuk ke dalam mulut bukan tas maring perut niku ning barang haram bo barang halal niki kabeh dibagi sepertiga barang mlebu maring perut sepertiga dikonsumsi kanggo awak nggo kekuatan sepertigane maneh ditokena sebab ki kudu metu nek ora metu dadi penyakit mulane lewat mripat dadi silo lewat erong dadi lewat tenggorokan dadi riyak lewat buri esuk-esuk dadi sosis ibu-ibu saben wulan ketekanan tamu metu capek kowe nek ora metu bahaya nggih napa nggih penyakit napa mboten penyakit mulai Gusti Allah sayang ora karo rika mangan apa-apa blab-blab ditok-tok kena alhamdulillah lesing sepertiga niki sing hati-hati disimpen karo Gusti Allah dadi saripati makanan ning wong lanang dadi sperma ning wong wadon dadi indung telur atau ovum. Lalu bagaimana ketika ada suami istri hubungan intim lanang wadon sering mangan barang sing haram wal keduan orang peduli kasur orang peduli bantal mbok watu mbok aspal mbok bangkong mbok kadal orang mikir haram halal asal anak diduntal ya akhirnya metune anak-anaknya brutal bocah nakal gelem maring langgar ya balik nyangking sandal kaya ngapa sing wadon mangan haram sing wadon mangan haram sing lanang haram akhirnya ovum karo sperma kepetukan wis kecampuran haram dadi keturunan ya keturunan sing brutal njo menang bareng ado esuk
Orang bisa menang kabeh apa sih? Kayak anak setan lewat. Ulah ayo sing halal. Kayak ngapa? Anak spermane wong lanang sering mangan halal, wong wadon halal, sperma karo indung telur ovume kumpul dadi siji, suci murni metu anak sing soleh-solehah. Alhamdulillah. Bu. Wis sing konaah nrima panane. Memang rezeki ini semono ya semono. Sing penting kudu masalah apa jembar dada jembar pikirane, Bu. Wong-wong senajan uripe disawang omahe modele pangkur jero omah mung anane kasur dapur karo sumur, tapi lanang wadon akur ahli muji syukur ya uripe makmur. Iya disawang omahe magrong, lampune pating mencorong, mobile kinclong-kinclong, bojone moblong, mas-masane pating kemroncong, duwe tanah tanduri bawang karo terong, tapi wong ibadahe kosong plompong, lanang wadon wonge sombong, jero omah isine grandong, sampe wonge wudele bodong. Ya akhirnya orang tau ngibadah, rumah tanggane gemberat terus, kerangsangan terus, kulkas anak, AC anak, kipas angin anak, tapi umai tinggoni panas kayak neraka tukaran baik. Karena apa? Miki orang kona'ah. Akhirnya krungu maning disawang lanang wadon saben sore tukaran, sore maning tukaran, ora badane angger esuk disawang rambutnya teles kabeh. Tak kaya ngangel-ngangeli. Dadi ki rumah tanggane modele tukar kucing, sorene tukaran, bengine cincing. Akhirnya rumah tanggane modele kaya truwelu, tukaran enggal minggu saben taun anake metu. Dundang lurai gon maring pos yandu, dingaipel kabeh balik denong ora gua ngarep lawang totol ngayam. Ya ayame sing ora ngenduk. Ayame sing ora ngenduk, wonge tak ngenduk terus. Ayo sing konaah, wong-wong arep konaah rumah tanggane tentrem, sing lanang balik mak anak bapak lanyong dodol es tungtung ngalor ngidul ki oleh 20.000 tok mak tenang Pak, 20.000 asal rezeki sing Gusti Allah tak terima. Daripada Rika balik ke 2 juta sing garong gua apa? Anak putune nyong aja dileboni panganan sing haram. Secuil apa halal sing Gusti Allah tak terima barokah. Wis manawi ka adus bar kowe salat duhur tak masak nasi enak 20.000 apa. Bisa mah bisa, pengen lawa ayam apa sapi. Bisa mah iya kok tak toko kena Royco. Lha kayak Royco tak gambare ayam karo sapi. Wong wadon soleha kaya kowe. Baru kowe duit 1.000 go belanja, wong saiki beras 15 ya, Bu. Go tuku gari sisa 10.000 lagi bapakne men mangan pedes tak kowe kena teroris, ngerti teroris. Terong diiris-iris. Baru kowe aja anak turah 2.000 akhirnya tuku kerupuk, ya kerupuknya kerupuk tayamum. Ya kayak mie usek goreng weding tayamum. Anggur goreng lengah ya kerupuk banyu wudu. Masya Allah, wong pada terima nih. Sing wadon tuku Royco 5. Baru ke pancine menep-menep isine bojo blok. Sing lanang bar salat ke Pak, mah lawo sapi. Akhirnya sing lanang lawe jendek, orang jendek pimen dicelupna lumut. Asik. Terongnya dicok nang duwire layar beneran sing lanang lemu sing wadon lemu. Lho wong lemu seak-seakan sambel tak banter seak. Kerupuknya dipangan gue ngasa untu. Yakin bisa akur.
lanang wadon lemu kabeh kemringet wong ngerangkul-rangkulan be kaya tinggi-tinggi mergo akur konaah trima ing pandungnya Gusti Allah bar kowe jegong nang ngarepan lanang wadon kipas-kipas tanggane pengetokna motor kabeh yo Allah ngertine drum lembut sih kabeh akang apa arep kipasan sehat kasmangan iya lawo sate wong ngakur mangan lawo terong dikira darani lawo tanggane ngomong lawo sate ya jawabe karo mlentir kumis iya asik lah gak kemberae adem pada sing lanang nglengok maring sing wadon menghibur diri di sawang langsung ting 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 duduk senyumnya tuhai manis sekali membuat pria setengah mati sing wadon bales matanya tuhai pendul sekali kepedesan tegas lawo terong ya kamu pempes apa orang sampean bukan bocoris bukan syuting wong lanang tubuhnya legend cuma tak karet kira gue cepret wong lanang tubuhnya legend ya Allah singkona es harfun ta tawadu ya qaf qanaah ya wawu wiro sing terakhir yakin sing yakin wong kabeh jodohmu ya yakin kowe kirimane Gusti asal wis yakin kok rezeki ya sing jamin Gusti iya kuno fuqara ayuh nihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim wallahu wasi'un alim. Jika ada hamba Allah niat nikah siji kerana nuruti perintah Allah loro kerana itba manut datang sunai Kanjeng Nabi ping telu men aja kejebur maring perzinaan wis nikah niat kerana golek ridhone Allah jare Gusti Allah kelanda kaya kiye heru putri awak ora usah khawatir sing repan jamin rezekimu dudu bapak ibumu sing repan jamin rezekimu dudu bosmu komandanmu sing kantor sing repan jatah rezeki dudu bosmu sing nang pabrik tapi sing repan jamin langsung Gusti udah Kanjeng Nabi ngendika iltamisu rizqa bin nikah bongkar bedah pintu rezekine Gusti Allah ana sing melalui pernikahan orang ngandel bukti kena kowe ibu-ibu rika biyen Bu lah gurung nikahan si prawan duwe apa ngalor ngidul gawa tas katon tase gede ndak akad duitanane tisu nggih barang rika gelem nikah alhamdulillah wong lanang ya kaya kowe ben lagi bujangan sampean duwe apa Pak dompete lepes jero omah mung anane permen dapos karo reka karo apa tegesan barang wis nikah saiki pinter gawe omah pinter tuku motor tuku pirang coba kancane jenengan bubak sing sampai saiki urung nikah utuh kecup ora duwe apa-apa nggih
iya boro-boro duwe legen duwe kasur duwe wong kadang mangan ping ngrusui adine ngrusui kakange turu ya nang pos kampling mergo ora gelem nih akhir rezekine ora dibuka kali Gusti Allah. Niki Mas bukan kon duwe rezeki sepira-pira Mas, ayo dadi wong lanang sing jujur mari wong wadon. Wong lanang angger loman mari wong wadon mesti repan dilomani kali Gusti. Ana wong lanang rezekine akeh kon jatahe wong wadon cita-citit yang kok suwe-suwe rezekine dicita-citit kali Gusti Allah. Sebaliknya bukan ana wong lanang loman maring rika sampeynya sing loman maring sinten maring wong tuane sing lanang. Sering eling Mas kae nggo mencingi mama karo bapak. Wong sampean gede kaya kowe bisa kerja mana-mana tak barokah wong tua. Sing elingna wong wadon. Kadang ana wong lanang pengen mencingi wong tua ni be umpet-umpetan. Pisan kala konangan sing wadon umperse kok si sewulan. Ana ba wong wadon kaya kowe? Akeh. Wonge teka nganggo kudu ngapa. Sesekali dongan ngomong Mas sampai ngobat mabet golek duit nyong anggar nuruti nafsu tak karampunge Mas beneran gelang ya wisana anting ya wisana di sana karena duit turahan 2 juta Mas pimen sedek ya men duitnya besok nang akhirat sampai nyekeli Mas jo kayong krungu-krungu kayak anak masjid pun dibangun KTP kini usah tajis ya kayong dibangun jo Mas titip nama men besok duitnya sampai nang akhirat ya menang wong rasa rata-rata nggih wong lanang ya reot ngono akeh wong wadon kejem karo wong lanang duwite pragat nang dunya ora tau disedekahna melas ya Bu kesele wong lanang ben besok nang akhirat nyangkon ki rongoken aja mendelik kiai mulang kok dipendelik kayak kowe sing sering kayak kowe wong wadon Bu engko anggar wong wadon wis bisa kayak kowe saben dina malaikat selalu survei rumah tangga kita misalnya malaikat nyurvei rumah tanggane Heru malaikat balik mari kowe takon pripun malaikat alhamdulillah Gusti rezeki sing panjenengan paringaken Heru amanat diparingake estrine oh iya terus wadone pimen wadone nggih amanat di samping go belanja ngopeni anak wong sekolah anak turai go mencingi wong tua bagus terus apa maning duwite wis enteng gara-gara wingi kanggo mbangun TPK Gusti 1 juta wis angger kowe tambahi 2 kali lipat Allah nambahi maning survei maning malaikat pimen kados wingi malih Gusti dia anu tasarupaken bener pimen sedekah tambah kenceng wis angger kaya kowe malaikat kok ora usah balik-balik bolak-balik maringi nyok pripun Gusti pasang pralon sing kana samene glontor sisa kowe kaya kowe ya menang kerasa kok kerasa kowe ya menang duit takem kabeh dineken cekel giliran aja kandhang wong tuane sing lanang njaluk maning biange mau duit 1 juta mau njaluk 200 yo apa anak apa wong wadon gawe anak jeko ngarep apa mburi kowe kaya kowe Bu ayo sedekah sebab wong infak kuwi ora kon ndedekna rezekine penilang pen ditambah kali Gusti Allah wis beneran kenyong anak amanah sing panitia musala Nur Ikhlas bukan dikan duwe sepira-pira ya Bu ya njo dialog ki simpen dadi panitia disimpen muter wonge mau sing perintah kok iki di panitia di wonge jo sorbane to kena iya kardus ya Salatullah salamullah Rasulullah ala toha Rasulillah Salatullah salamullah ala yasir ini mas begini mas anak kardus wirawiri kardus
ngisi bakal oleh ganti, sing ora ngisi bakal iso mati bakal ngisi. Ya ulangi maning, anak kardus wirah kardus jaluk diisi, sing gelem ngisi bakal oleh ganti, sing durung ngisi cepet-cepet iso mati maning. Sepinten ya Bu, muga-muga dadi sedekah jenengan pun ditemplok kena maring musala, selagi musala sing sujud sana bocah ngaji, muga-muga dadi jariyah panjenengan sedaya. Allahumma amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada syukur alhamdulillah penganten sampunika kangge derek syariat lan sunnah. Puji syukur alhamdulillah pengunjung derek bunga donga ake penganten barokah panjang umur sehat walafiat rezeki melimpah ruah putra putri solihah sakinah mawaddah warahmah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah salatan karimatan bidawami mulkillahi salatan mekaten mawon ingkang saged kawula aturaken. Lah semoga nang guyon-guyon omong, salah omong, perujukan omong, aku njaluk ngapura ya Pak. Lahir batin nggih. Bu. Bu. Aku njaluk ngapurane ya Bu. Mangke sing donga Pak Kyai sedurunge donga sampun wangsul ya Bu. Iman-iman mrikan jeko ngapet mau giliran pen balik ganjarane krowak kaya pelempangan sodor. Ya gara-gara kowe miki mau urung wayahe donga wis balik pake wonten sing donga Pak Kyai saking kawula cekap semanten kawula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
kasih atas semua itu adalah hasanah